es muniro kamanungsan kasrepan tingkaing mungsuniran podo katang oh pandang mana mama Agus ono satrio bagus apa njerone ngalas mono waso tatakoni sopo jeneng lan ngendi omah ngaku ngaku Agus yen kue takon marang ngaku moro gage ngaku luwih dhisik parat sopo praceko ngendi dangkamu raseksa ditakoni terus marang malah nyandak dongkolan praceko yo yen tambah marang aku titio kala puspun jolaku buri soko tawang gantungan pancur sopo kang tataran Gus pamat janing pandu satrio madukoro kasih Raden Arjuna. Raden Arjuna. Ana paran. Parang setyamu, Gus. Ngetutake lakuning suku kedheping nitra miwah krenteking nala. Yen kena taeman. Bali. Kutu bali. Entuk bacut ora entuk bakal bacut. Ora wedi warung-warsaning mara kutu, Gus. Sing tak wedeni apam. Das buta paling cepopok. Ndas buto pating jebobok tak sampar tak sandung. Kaci dhuwur. Kurang duranci anci waldoko ora bakal kalah marang duri ngrasekso. Kaci coba mantra. Ora ana watak satrio meguru marang batange rasekso. Harta waliko. Dasar keporo songko. Ora talah kopat kapitawa muntut tulung kekecerokan perancangan. Sampange sumur. Mantar dari tengah. Thank you.
Mbok menawa ngelak. Ora nek lengo anget ya brambang-brambang ngono ya gelem to le. Pripun, Den? Ora enek apa-apa kaline ya sat. Iki mau neng belik iki tak celupke neng gone. Belik iki apa dipresiki iki mbok?
Weh, bendara kok kan ngombe peresan jari lho. Lah ora ning ada yo. Malah semaput. Wis ombe dhewe. Enten apa den sampean kok dawah kaleng enggak. Sampunipun para yaksa sami sirna, Ndara. Kok dengaran ya, Mo? Niku wau mbok menawa lho, mbok menawa niku pralambang saking kengeyang. Apa ngunen yo padha karo kowe ya? Ayo antarane jiwa kali raga niku aja aja nutukne sing kajiwan wae ning eling keluarga. Ngoten. Iya yo menolo gareng. Ora kaya padatan. Padatan aku tanding kelawan raksasa pira wae. Ora datan mindo gawe. Lah nggih mbok menawa ten apa-apa sausing alake para raksasa banjur sumrepet panonku. Kaya linolosan otot bayune nganggo gareng. Nggih, mila kan nggih kedah nangge leren. Nek pun pun sepuh niku nggih. Rumah sapa apa kolore katok pedhot apa piye kok rada. Liwang lebar ngono. Apa? Tak kira nek katoke kolor pedhot. Iki ora nganggo kolor meneh. Nggih, dawuh. Kowe kok nyemoni aku sepuh kudu leren iki karepmu. Alah aku mau muni apa ta? Lah iki mau ngomong lho. Sepuh kudu leren lho. Rumangsaku. Lah wong iki wis pensiun ya ngeyel melu main lho kok. Ngarani wong sepuh kon leren. Aja aku kudu pensiun pisan ngono piye? Wis ora iso omong aku. Wong kono sing pensiune melu nyelo-nyelo main kok. Praptane Woro Sri Kandi. Surem, surem, bareng bojone mlayu lan tok gregah. Langsung etes. Etes sak nalika. Lir manguswa kang layon nganti keplayu tekan ngalas. Ilang kang manise. Ada ananira layung. Biar ngewehi pepadang kok malah nambah. Temerah yo maratane. Koto garwaku Yayi, Yayi Woro Sri Kandi. Untuk awas pada aki, lonjong mimis tekamu. Koyot ini, sumengko pangawak bojro. Sayek tine onopo Sri Kandi. Kanceng paran kloyon kunging pangak somo kanceng paran. Kulo mboten saged netepi wajiban patuko. Mengko dhisik Sri Kandi. Apa to sebabe dene Syadi paring pangandika kaya mangkono? Sebab sira iku karo Kata Pitaya rumeksa karaharjaning Taman Madukara. Yen mbok tinggal banjur kaya ngapa dumadine Sri Kandi? Kanjeng paran salebetipun kula njagi kayuwananing Madukara. Dumadaan kedatangan pun Anoman Kanjeng Paran. Anoman teko ing Madukara. Anoman ingkang nedya amboyongi. Neng apa? Kan mbok Woro Sembadra. Mengko dhisik. Kok rada ora terwaca anggone nampani. Iso Anoman tekan kono. Iso teko Madukara. Kok Anoman teko Madukara arsuk bengi Sembadra kuwi cetane piye Sri Kandi? Anoman menika matur ring kang mbok Woro Sembadra supados mituruti aturipun Anoman mancing manjing kancing kelungipun Anoman diboyong ing negari Poncowati Kanjeng Paran. Wes nambah perkara neh iki diboyong Anoman ing Poncowati. Sregep mau wis dilengke antare jiwa raga kudu ing sekawen taun kondo turto wis pasrah kawun Sri Kandi. Karaharjan kayuwananing Taman Madukara kuwi dumunung ning tanganmu. Yen kira-kira ana sapa wae kang kira-kira bakal gendak sikara duwe karep
utawa sedya kangolo mesthine rak ya mbok endhakake to Sri Kandi. Boten kirang-kirang anggenipun kula ngreksa Kang Mbok Woro Sembadra. Sampun kula tungkuh Kang Mbok Woro Sembadra menika ngantos kula prang tandhing kalih Anoman. Nanging Anoman oncet saking payudan Kanjeng Paran. Jagat wasisaning Bathara jebul, Sri Kandi wis kelakon tanding yudha kelawan Anoman. Iya to iya. Kakang Semar. Kula Antara. Gareng Petruk Bagong. Nggih, Bu. Yen ngono iki jumbuh kelawan Sasmita kang wis tak tampa. Nggih. Bakal ana kang dumading kulawargane Arjuna ya kulawarga Madukara. Mejanane temen si Anoman. Wani mboyong karo aku Yai Sembadra. Aja wedi kangelan Sri Kandi. Kowe gage sowan ing Amarta. Ingsun sing bakal ngerap nglabrak Anoman ing Kendali Soto. Nuni dimangesto kendhawuh Jeng Paran. Ah, ngestoaken dawuh. Monggo, monggo. Kula dherekaken. Ayo, Tutki, mulih Kartosuro, Toli, Madukara. Ah, Madukara.